Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nama kula Indrijiat Ardianti, NIM 1 Swidak. Kula mriki badhe nyritakaken cerita wayang sing judule Laire Kurawa. Uga maca Widandini Kurawa, Citrayuda kautaman Kurawa Destrarastra minangka sedulur tuwa saka Pandhu Dewanata. Destarastra duwe cacat, yaiku ora bisa ndeleng. Nanging ing kene ora nyuda pakurmatan Pandhu Dewanata kanggo sedulure. Amarga dheweke ngurmati sedulure, Prabu Dewanata nggawa 3 putri sing sabanjure salah sijine bakal diowahi dening Destrarastra. Iki 3 putri Dewi Kunti, Dewi Madrim, Dewi Gandari. Pungkasane Destrarastra milih Dewi Gendari dadi garwane. Dewi Gendari kuciwa, putri ayu sing kudune kaya garwane Pandhu Dewanata, duduk Destrarastra buta. Ing jero ati dheweke sumpah menawa turune karo Destrarastra ora bakal sesrawungan karo keturune Pandhu Dewanata. Ora suwe Dewi Gendari meteng, nanging Destrarastra rasa sedih banget. Rasa sedih amarga disebabake isi kontone Dewi Gendari sing umure 3 taun. Senajan wis ngrampungake luwih saka 1000 dina. Luwihi wates normal meteng, nanging ora ana uga pratandha yen duwe bayi. Sajrone meteng, imajinasi Dewi Gendari ora tau nesu lan lara kanggo Pandhu Dewanata. Ambisi kanggo nyuwarake para pengagap minangka dendam tumrap jantunge. Mesti ora li ucapake ing panjaluk donga saka Dewi Gendari marang para dewa. Nanging ing wektu kasebut ana pengaruh kanggo panyuwunan pendonga saka garwane Adipati Ngastinapura. Isuk sore nganti bengi atine tansah kebangetan karo rasa kuwatir malah meh ora kentekan niat eling antarane apa sing dadi ide-ide babagan pembalasan lan elinga konten sing wis ngluwihi normalitas ora ngasilake asil kaya sing diarep-arep. Singkat nalika meteng, Dewi Gendari durung nate ketenangan ketentreman utamane sawise ngerti Dewi Kunti maharani Pandhu nglairake putrane sing nomor 1 sing jenenge Raden Puntadewa utawa uga diarani Raden Wijayangka. Malah Dewi Kunti saiki wis lan meh nglairake anak lanang nomor 2. Kuwatir lan sewu lan siji jinis rasa ora kepenak lan ora kepenak sing ana ing jero ati Gendari Dewi tambah parah. Sing ora nemtokake rasa gelo ati Dewi Gendari sing lagi ana awak dobel nyebabake awake krasa panas lan ora kepenak manggon ing pendhapa kaputren. Dewi Gendari banjur mandekake sikil kanthi undak-undakan sing mandiri mudhun tangga marmer ing bangsa dheweke kanggo ngetutake dalan antarane Suket Ijo menyang Taman Sari, kerajaan Ngastinapura sing jembar lan ayu, disusul dening papat wong tuwa sing dipasrahake dadi abdi-abdine. Nalika iku srengenge condong ing sisih kulon. Nalika Dewi Gendari lan patugas prawane mlaku ing jalur marmer. Ing antarane aroma kembang sing wangi lan wit-witan sing subur sing hiasi kebon kerajaan. Gerbang minangka wates perangan taman amba mripate sing katon jejet kaya dheweke ora peduli karo kabeh kaendahan taman ing saubenge. Ora let suwe Dewi Gendari wis ngliwati gapura taman sing kaping 7 lan dadi bagian akhir taman kasebut. Ing sisih taman iki ana macem-macem jenis kewan liar lan jenise lan macem-macem
unggas minangka hiasan. Ing tengah taman satwa iki ana kolam gedhe sing digawe saka marmer kanthi sakumpulan kembang teratai sing apik mekar. Iwak warna-warni mlayu ing pasangan sing klelep ing banyu biru bening. Tanpa kawruh babagan Dewi Gendari menawa tekane ing taman kewan gawe kewan-kewan liar ing taman kasebut liar. Dene kewan lan kewan domestik kayata rasa ora tenang lan wedi kabeh mau dadi apike. Geguritan angin ngunekke lamunane Dewi Gendari, ngerti yen cuaca mau cepet banget. Dewi Gendari ngajak bali menyang kapuntren. Langkah Dewi Gendari nyepetake amarga grimis mula saya tiba. Dumadakan Dewi Gendari sing lagi ngandhut kaget nalika krungu suarane macan ngoyak. Amarga kaget banget, awak Dewi Gendari gemeter. Raine pucet lan dheweke rumangsa Gendari wis nglairake ing papan sing dienggoni. Yaiku nglairake bayi sing sehat lan cilik, nanging minangka daging-daging sing dicampur karo getih sing kandel werna abang ireng. Daging bayi sing nembe lair saka rahim Dewi Gendari opah lan geger kaya urip. Sawise ndeleng lan ngerti iki ora nesu karo Dewi Gendari amarga emosi, besuke daging dipejeti nganti dipisah, banjur disepak sikil kanthi arah sing salah. Potongan-potongan lan potongan daging sing dilairake dening Dewi Gendari kesebar ing suket taman. Dewi Gendari rumangsa emosi, nesu. Sawise dheweke bengok-bengok lan sesambat kanthi histeris. Banjur metu, sawise iku banjur digawa menyang kaputen ing papan sing dipanggoni. Aneh, kabeh daging sing disebar gedhe utawa cilik tetep dadi gedhe lan opah. Amarga saran saka Bagawan Abiyasa sing ora katon saka pertapaan, njaluk supaya Destra-Restra supaya para punggawane nutupi saben daging kanthi godhong jati. Kanthi kesalahan lan rasa wedi sing dikendhaleni, weteng lan pirang-pirang taman parkir nindakake tugas sing didhawuhi Destra-Restra, nutupi potongan daging kanthi godhong jati. Nomor kasebut tekan 100 lembar. Barengan karo kedadian kasebut, suasana taman ing Ngastinadara dadi medeni banget. Kewan liar nyuwak suarane, banjur goyang-goyang, bengok-bengok, kerawitan, kelawar, gagak lan kewan wengi liyane. Kewan sing lestariong ora tau mandeg, medeni sing nutupi Ngastinadara. Akeh wong sing duwe weteng lan pengawas wedi padha wedi, raine pucet, awake padha gonjang-ganjing banter-banter. Dewi Gendari sing nembe kelingan maneh amarga asem dheweke mudhun saka papan sing arep menyang papan pemujaan. Dheweke njaluk dewa supaya ambisi dheweke duwe anak lanang lan wadon bisa kawujud. Dumadakan Bathari Durga katon ajaib lan ujar yen sawise tengah wengi dheweke krungu tangisan bayi ing taman kasebut. Dewi Gendari cepet-cepet nyedhaki bayi kasebut amarga iku anake. Sawise menehi pesen Bathari Durga pun ilang saka ngarsane Dewi Gendari kanthi cara magis bali menyang swarga kanthi ngukir pendidikan. Lan cukup manawa nalika nangis Dewi Gendari langsung mlebu taman kasebut. Lan kaget banget nalika ndeleng menawa ana status bayi ing kono. Raton kabeh seneng ngrungokake kabar kasebut. Kang kapas yaiku putra Destra-Restra nomor 100 nanging isih duwe sedulur banjur saka Dewi Gendari. Anak lanang liyane jenenge Duskampana lair lan putri sing jenenge Dusala utawa Dogala utawa Dusala. Destra-Restra duwe anak karo wanita saka kasta Waisya sing diarani Yuyutsu.
basa Sanskerta tegese sing duwe karep kanggo perang utawa perang. Ora kaya wong Kurawa umume, dheweke ora tumindak ala marang Pandhawa. Sadulure nalika perpecahan antara Pandhawa lan Kaurawa wis tekan klimaks, ana pengumuman yen arep diperjuangake. Ieyasu gabung karo gendera Kauravas. Dheweke nempuh perang ing Kurukshetra, India Lor. Ora suwe sadurunge perang ing Kurukshetra diwiwiti, Yudhistira sing mbarep ing antarane Pandhawa teka sadurunge pasukan Kaurawa kanggo ndeleng apa ana sing ngowahi pikiran lan bakal melu dheweke. Wong Ieyasu sing dadi wangsulan, mula ninggalake tentara Kaurawa lan meru tentara Pandhawa. Iki gawe dheweke dadi penerus menyang garis Dhristarashtra. Dene sedulur-sedulur liyane kabeh padha tiwas ing paprangan Kurukshetra.